Al-Qur'an nanging wong donya ora gelem angirimi ahli kubur padha nangis brebes mili Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Kula sowan nang pangeran kula miji tanpa rencang tanpa kadang bondo kula ketilaran Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillah yen menungso sampun pejah uwal saking griya sawang najan nangis anak simah nanging kempal boten betah Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin atata ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi senajan berbondo-bondo marine mung sarung amba jadi sak sugih-sugihmu marine mung sarung amba anak bojo mara tuwa yen wis nguruk banjur lunga Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan
daimatan. Sallu ala Nabi Muhammad. Tausiah Muharraman akan saya sampaikan secara seksama dan dalam tempo yang rumangsa ingsun laku nistaya wara kelawan megah hawa kang dur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rubeda hingga pupu ingsun nyirep geni samurka meperhartaning panca saben ules sing netra linambaran sekawelasan ingkang paring kamulyan sang yang jati jiwangka kalbu samudra peputon ning laku tumuju dateng Gusti zat kang amurba dumati manunggaling kawula Gusti krentek ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piranti. Sumebyar ing sukma madu sarining perwita maneka warna prada bangun praja sampurna sengkala tidak muksa kala bendunya tasirna tiasing rasa santika mugia ten setya pusaka kalima sada yakti dadi mustika sajroning jiwa raga baja mulya waskita dikaya pawalaksana biar manjing sigra sepuhuto tan kena iso panelo kabunga sumringa dadar ing wayah satriya tata sembata wiratama katon sewu kartika kataman wahyu kala sebo memuji ingsun kanthi suwita linung segara kanda arum surep tubaku melun kinulan niat ingsun angidung sabda kang luhur titah sang yang agung rembesing tresna
Tanda luhing netra rasa rasa rasaning ati kadya tirta kang suci kawista raja pamantra ku kondang dadi pepadang balilahe sang yang wenang nawa dewa jawata talita sika bawana prasida sidikara ing sasana asmara laya Sri Narendra kala seba winisuda ing kekono datang kingsir sewu warsa. Sallu ala Nabi Muhammad. Selawatan. Sallu ala Nabi Muhammad. Do elinga iki jamane wis tuwa. Tuntunan agama dadi anggap kuno. Lakonono ajarane wali songo sing ra kersa aja nyocot aja ngina sing bengoke banter tak dongake utange lunas amin sing ora bengok mulih meteng amin. Allahumma sholli wa sallim aku mau selawate apa kono suarane kepiye iki aku mau ketoke pop kono kok dangdut iki kepiye ta iki ya alon-alon ajarane wali songo warna-warna wah dadi dhuwur banget iki keduren ya doke ajarane lah sakmono keduren mudhun ya ora iso. Kepiye? Sedang. Lah ngulangi kepiye? Ajarane wali songo warna-warna. Zikir talil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulinakno ziarah kubur aja nganti dilalekno. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi menengo malah rusak suasana malah kaya ledek munyuk ketupluk sengiti aku tenang no bae ngolak sing gampang mau tabuhi ra iso mau tabuhi ketuplak ra masuk dek wis meneng bayaranmu ora jelas meneng wae
Sing nyekel mik mawon selawatan. Kumisen jenggoten. Lak jenggot niku sunah dingu, lak kumis niku malah sunah dikerok. Al fitratu khamsatun. Al khamsatu minal fitrah. Kumis dikerok, kuku diketok, bulu ketiak sunahe dicabuti. Dadi ibu-ibu bapake kondur saking sawah kok sari. Sunnah Rasul. Kewajul bojomu paling. Terus lajeng khitan niku hukume nggih sunah. Sing nomor 5 mencukur bulu kemaluan niku hukume nggih sunah. Tapi ingat dicukur dhewe. Ora kok ngosolikin malah mara ning salon. Badhe napa Mas Solikin? Badhe cukur. Cukur napa? Malah nganggo krimbat barang. Jijiki. Masuk wae kok. Ana carane dakwah kelawan budaya. Umpamane kaya Sunan Kali Jogong, pituture mlebu ati ora krasa. Tuntunan agama bisa diamalno. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan mulki lai. Wis kabukten rikala jaman semono akeh para manungsa nyembah brahala. Banjur sadar laku musyrik ditinggalno, padha nderek ajarane wali songo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulki lahi. Malam Jumat ahli kubur buka lawang, jaluk kiriman sayat sangka Al-Qur'an. Nanging wong donya ora gelem angirimi, ahli kubur padha nangis brebes miling. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami.
Kula sowan nang pangeran, kula miji tanpa rencang, tanpa sana tanpa kadang. Bondo kula ketilaran. Allahumma shalli wa sallim sayyidina daimatan bidawami. Yen menungso sampun pejang, uwal saking griya sawang. Najan nangis anak simah, nanging kempal boten betah. Allahumma adad ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami. Terakhir, senajan berbondong-bondong, Morine mong sarung ombong. Anak bojo mara tuwa, yen wis nguruk banjur lunga. Allahumma shalli wa sallim Sallu ala Nabi Muhammad. Dek, kowe mbiyen janji karo aku, nglakoni tresno suci kanthi ikhlas tekan mati, ning nyatane ngapusi citra ati iki, netes eluhku mili deres ning pipi diselawat kele. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in.
Apa selawat ngono kuwi oleh? Oleh, bebas. Maca selawat niku padha karo wong ngombe obat. Ana kalane ngombe obat niku nganggo banyu, ana kalane nganggo kopi, ana kalane nganggo jahe, ana kalane nganggo banyu putih. Obate dilebokke, kopine diombe. Lah wong maca selawat nggih ngoten. Ana kalane wong ngombe obat niku nganggo sega, nganggo gedang. Wong maca selawat ngoten, ana kalane nganggo lagu jazz, ana kalane nganggo lagu dangdut, ora apa-apa. Wis sing gaul titik, senajan rupamu katrok, ora apa-apa. Ayo selawatan. Ditinggal rabi. Ayo. Bisa ora? Bisa ora? Atiku rasane lara. Ora nyambung, Bro. Malah klonting. Wis, mas-mase selamatane wae. Sing mau kei nada engko pas selawate wae. Siiri ra usah. Kowe rasa terlalu semangat. Amplopanmu ra jelas, santai wae. Kula dalu niki didhawuhi kali Gus Asin nyenengke jamaah Gus Asin ya. Atiku rasane lara nyawang kanca adoh karo agama ra duwe tata krama Qur'ane ra diwaca salate ya ditinggalno. Apa iki wis jamane cah-cah enom kelangan akhlake. Wong tuwa diseneni, guru ya dikepuki, ayo rene ge ndang ngaji. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi li kulli haulin minal ahwali muqtahimin. Angsal napa mboten? Oleh. Ora apa-apa. Ning lak lagune cah-cah iki aku ngerti. Apa judule? Kimcil kepolon. Pancene kowe pabu nuruti simbokmu, jare yen ra ninja oleh dicinta. Apa kaya ngene rupane wong kere. Wong tuwa-tuwa tulung agung ngoten niku napa nggih paham? Ya paham kok, Pak. Lah urip wis madhep mantep kalih Allah. Toh Ibnu Athaillah mengatakan, "Hei wong Madiun, arih nafsaka minat tadbir." Bebaskanlah dirimu dari ngatur, istirahatkanlah dirimu dari ngatur. Kenapa? Karena segala sesuatu udah ada yang ngatur. Sing ngatur sinten? Allah. Menungso niku sak madya melu aturane Gusti Allah. Mesti uripe kepenak. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh ya Rasulullah
Ya Rafi'a sya'ni wa daraji adfatayyaji Ya uhailal judi wal karami. Sik diulangi, sing khusuk, sing banter. Mumpung niki bulan Muharram. Nomor loro sing mau waca selawat. Nomor telu niki ijazah saking Gus Dur. Wong selawat model niki sing populerke Gus Dur. Wis apik kabeh niki, acarane apik, bulane apik, sing disebut nabi paling apik, sing ijazah ya kiai apik, jenengan duwe kerentek sing apik, mulih saking mriki hasile apik. Nah sing khusuk, sing dipikir Allah tenan. Ya Rasulullah, sesuk bayar SPP anakku kepiye ya? Walah. Percaya. Mung SPP enteng, kecil. Wis jaluk Allah. Senajan jenggotmu mung telu ora apa-apa. Sing bengoke banter tak dongake utange lunas. Sing ora bengok mulih meteng. Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi'a adfatayya jiratal alami Ya uhailal judi wal karami Ya uhailal judi uripe apik matine apik lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga ulese ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji adfatayya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi ya den sembadani panyuwun kula dateng ilahi amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal tangannya dipenangkat amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin mugi-mugi ya
ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mugi-mugi ya dan sembadani panyuwun kula dateng ilahi. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Ihdinas siratal mustaqim wal 'afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami semua putra-putri Indonesia sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, ajib-ajib dos Indonesia Raya. Kami semua putra-putri Indonesia santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, ajib-ajib dos Indonesia Raya. La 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 Indonesia banyak suku dan bahasa, kekayaan yang harus kita jaga. Tanah airku kaya alam dan pulaunya, mari kita rawat itu semuanya. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Kita semua anak Indonesia jadi satu garis dari katulistiwa. Beda-beda tapi kita tetap satu jua, bersatu padu dalam membangun Nusantara. Kita semua anak Indonesia berbahasa satu bahasa Indonesia. Dari Sabah sampai Merauke itulah kita, jadi satu padu itulah Indonesia. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. La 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 la. Gak apa-apa, kreatif itu gak apa-apa. Semua solawat itu dari lagu dangdut juga gak apa-apa. Pikir keri gawe dangdut boleh, tinggal rabi ya ora apa-apa. Atiku rasane loro, nyawang riko adoh karo agama, randuwe tata krama
Qur'ane ra diwaca, salate yo ditinggalno. Apa iki wis jamane cah-cah enom kelangan akhlake. Wong tuwa diseneni, guru ya dikepuki, ayo rene gendang ngaji. Sholawat. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli haulim minal ahwali muftahimin. Mila wong-wong sing nyangkal budaya tidak kenal Islam niku salah. Justru masuknya Islam melalui budaya. Sing ibu-ibu sering pirsani niku nerangke babakan mati cukup nganggo lagu judule Tore Tore Putih. Ayo, ini rasa nabu ya awake dhewe nyanyi dhewe. Ayo nyanyi sing banter. Tore Tore Putih ditandur ning kebon agung. Tore Tore Putih ditandur ning kebon agung. Ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa. Mbok ira kembange apa. Niku ya ana maknane ora kok ngawurno mboten. Nerangke babakan mati niki wong sing ora tau gelem tahlilan. Kula terangke niki, lak jenengan ora setuju ya ora apa-apa, duwe pemahaman dhewe-dhewe. Turi-turi putih. He wong piyungan sira kabeh tak tuturi. Wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Ditandur niku artine dikubur. Kebon agung niku artine kuburan. Men ngerti niku kuburan biasanya diwenehi patok. Yen patok siji niku jenenge tenger, kuburan niku patoke loro, berarti tenger-tenger. Wong mati niku tenger-tenger. Napa enten hadise ana Kang? Al-mayyitu fi qabri kal gharik al-mughawis yang tadiru dakwatan talhaquhu min abihi aw min akhihi aw min sadiqin lahu wa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha wa anna hadayal ahya lil amwat ad-du'a wal istighfar. Ayo sapa sing ngomong ora ana dalile? Wong mati niku tenger-tenger. Al-mayyitu fi qabri kal gharik al-mughawis, mayit itu di dalam kuburnya seperti orang yang terombang-ambing di banjir bandang. Wes tengah-tengah. Al-mughawis yang membutuhkan pertolongan. Niki wae. Al-mughawis diombang-ambingkan. Yang tadiru dakwatan, yang menunggu doa. Talhaquhu min abihi, doa yang diharapkan dari bapaknya, ibunya, au min akhihi, atau dari tetangga-tetangganya, au min sadiqin lahu, atau dari kanca-kancanya. Wa idalahiqat hudan, tatkala doa itu sudah diterima oleh yang mati, kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha, maka doanya orang hidup itu lebih disukai oleh yang mati daripada dunia seisinya. Niku ngono kan. Dadi dulurmu sing wis mati mau kirimi Fatihah niku luwih seneng tinimbang dikirimi kendang. Kenapa? Wa anna hadayal ahya lil amwat, kata sesungguhnya hadiah orang hidup kepada yang mati ad-du'a wal istighfar, donga lan istighfar. Niki nyuwun sewu menyampaikannya dengan bahasa budaya. Tapi yang perlu diingat, jangan sampai budaya niku ngalahke agama. Maka bahasa yang benar membudayakan agama, bukan mengagamakan budaya. Inilah Islam di Indonesia, Pak. Udah selawatan dulu.
Sholli wa sallim iman ala mada Allah sholli wa sallim iman ala mada wa ali wal asma iman wa kurang banget, kurang banget. Sholli wa sallim iman ala mada Allah sholli wa sallim iman ala mada wal ali wal asma iman saben malam Jumat ali kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sakalimah lamun ora dikirimi banjur bali balingan kuburan makhluk tangan tetangisan sholli wa sallim iman ala mada Allah sholli wa sallim iman ala mada wal Sholli wa sallim iman ala mada Allah sholli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal asma biman qad wahada kebaca temenan ke anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku bali ning alam donya bakal paring kesih donyaku sing isih ana sholli wa sallim iman ala mada sholli wa sallim terakhir paling kenceng sholli wa sallim iman ala mada sholli wa sallim iman ala mada